Eh, ada sahabat primadona. Halo, selamat pagi sahabat primadona di seluruh Indonesia. Iki aku ceritane lagi resik-resik bisping, guys. Jadi iki mau bengi iki bis iki ketoke lagi teko dini hari. Lah aku iki tak nggo apa? Dinggo ngenteng-ngentengi kru. Jadi aku iki melu ngewangi ngumbahi, guys. Nah, iki mau aku ngumbahi pelek-peleknya ayo, guys. Tonton sih. Nah, iki peleke tak kumbahi ke peleke sih. Iki tak enteng-entengke sih. Iki mau wis tak kumbah iki mau. Oh, sing iki wis tak kumbah. Oh, iki tak kumbah. Sing terus sik kene ya wis. Ayo, guys. Oh, sing iki ya wis. Oh, iki wis tak kumbah iki ya an. Oh. Sing iki ya wis tak kumbah, guys. Tuh. Ayo, guys, terus kayak mau sih. Jadi aku ki mumpung dino Jumat iki ya apa nonton keadaane iki mau ceritane subuh-subuh sama Rene. Lah, nonton keadaan bis-bise iki kebersihane kepiye lah aku iki ketoke krune lagi kesel lah iki aku ngewangi-wangi, guys. Tak ewangi-wangi, tak resik-resiki. Nah, iki tak resik-resiki sik. Lah iki diresik-resiki, guys. Dadi gen minimal pelek iki gen kinclong, guys. Nah, iki minimal peleknya gen kinclong. Lah iki engko tak baru iki tak semproti. Nah, iki tak resik-resikane kabeh sik. Iki kok tak teruske, guys. Oh, iki sik sambil tak teruske iki tak sepilke, guys, unit-unite sing nang Primadona iki. Lah iki unite mau bengi iki lagi teko kabeh iki. Unit medium sing iki guys. Lah iki unit pink, unit The Doctor kae karo Putri Jasmine kae lagi teko kabeh iki mau bengi. Jadi ya lumrah nek keadaane sing siji sih kotor. Nah iki makane tak ewangi-ewangi apa? Tak ewangi-ewangi krune, guys, ngenteng-ngentengi krune. Jadi mungkin baru capek, lah iki tak resik-resikane sik gen ketok kinclong. Dadi Jumat iki gen penuh keberkahan, guys. Dadi kabeh unit iso ndang resik. Aku dhewe ya melu seneng ya toh, guys. Karena apa? Kebersihan itu sebagian dari iman, guys. Aku dhewe ya kudu melu ngerawat unit. Dadi gen unit iki kabeh gen apik. Nah, kuwi nek apik kan disawang kuwi kan ya nyenengke, guys ya. Ya wis, ngono sih ya, guys ya. Aku tak neruske kegiatanku pagi hari ini sih. Iki isih kurang sak pelek terus bar kuwi ngresik-ngresiki bodine kabeh. Ngono ya, guys ya. Ngono matur nuwun ya, guys ya.